Monggo Jo. Nggih. Mustika Laras. Sela. Pripun Bang? Sawangan lintang lan rembulan. Tasih siang. Kan dadi seksi tresnaku lan tresnamu ya Cahayu. Dijajah ya Nok. Ora kleru sithik-sithik ra apa-apa ya. Siang pantoro ratri mung eling manising ati setiaku bisa anduweni marang Sang Hyang Laksmi. Mustika Laras. Mas Kosim wong ayu tresnamu kinarya tangga susah jroning batinku. Banyu segara rasaku ra bakal sirna. Ya diterima wae ya sih. Ditompo wae ya sih. Mustika Laras enake poso. Siang pantoro manising ati setiaku bisa anduweni marang Sang Hyang Laksmi. Jo Ujae Jo
Lintang asmara sampun pareng katur Mustika Laras. Dipun lajeng katur podang kuning nggih. As. Iki lho Mustika Laras. Yuk bablas nggih Bojonegoro to. Mas.
pripun, Mbak? Jos. Alhamdulillah. Oh, Mustika Laras. Kanten bijing nopo nimbali Pak Kadri? Jeng napa? Nggih, nggih. Aja pulane krasa-krasa keburu nafsu kasane montang-manting ragane akeh aku dhewe ngambebanteng mustika Enak Mas Hasim ya? Sawer Jos. Bapak Kadri, lak nggih tenan to ngeten iki. Marai Jur sultan. wasal-wasal sarset. Nah, kok marai-marai kancane. Ngeten iki marai penak Lah, mawon. Pripun? Oh nggih, pangapunten. Menika sareng-sareng hormat rumiyin kumandhangipun adzan salat asar nggih. Insyaallah mangke sak bibaripun wedal salat asar kita sesarengan malih. Ngaten nggih. Matur sembah nuwun. Dipaske ya Mas Kasim. Mustika Laras campur sari dan didukung langsung Anissa Production. Dalan niki yen nate tak liwati nalikane langit mendung kutha kami sendang gelagah wis kuwi nurit jroning ati saben liwat aku ora bisa lali Mustika Laras tak ulati isi kaya wingi uni
ora krasa lutu metes brebes milih rasa nglangut yen katon pan tanpa pagu katresnanku rinenggut purbaning pasti asik zo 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 oh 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 nate tak liwati nalikane langit mendung kutha ngami sendang gelagat wis nurit jroning ati saben liwat aku ora bisa lali tak ulati isih kaya wingi one ora krasa lutu metes brebes milih rasa nglangut yen katon pan tanpa pagu katresnanku rinenggut purbaning pasti Mustika Laras nalika tak tulis layang iki langit kebak mendung gawang-gawang lelakon kang wis kepungkur nalika tak aras pipi moning watu kendang tak geget lati moning sendang gelagah asik dalan iki yen nate tak liwati nalikane langit mendung kutha ngami sendang gelagah wis nurit jroning ati saben liwat aku ora bisa lali tak ulati isih kaya wingi one
rasa nglangu yen katon tanpa pagu katresnanku rilenggut kurbaning pasti mustika laras mustika laras mustika laras jo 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 oke nggih siap siap monggo tuku sing tumpang kumelut Yayi Padhe Yayi Padhe Bathik Madrim Gini, jenengan ngasani kula Bathik Madrim berarti jenengan nang Kleng Darmo. ora es kene ndang jongrange bablaske Suwuk wae. nggih tuk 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 nggih sugeng sonten Mas Eko Jing, alhamdulillah sehat nggih Alhamdulillah sehat lahir batin. kudu sehat sing penting ora ndek apa-apa awake sehat Lho, ya kudu duwe apa-apa ya awake sehat. lah karepku ya ngono Lah nggih ngoten. Pokoke ku ya kudu duwe apa-apa ya awake sehat lahir apa-apa lan duwe batin. tur awean Heeh. Wong pancen jenenge menungso niku piye kudu disyukuri apa kang wis diparingake. nah bener Budidaya apa sing durung ana ya. nah Murih gesangipun menika saya Rembaka. Ning nyatane ya Mas Eko. Nggih. Umpama diparingi sithik ya kurang, Nggih. diparingi akeh ya kurang. Diparingi sithik ya Yo, cukup, akeh ya cukup. Ya malah luwih cukup. Kudu niki bersyukur ngono, Mbak. Nggih niki kagem panjenenganipun para rawuh saha para tamu. Niki wau ingkang Mengku Karsa sing Mengku Karsa nyuwun pun kepareng request. Napa? Kon bawa Ngidam Sari. Oh Ngidam Sari. Nggih. Wong pancen menika nggih alhamdulillah menika kanca. Oh ngaten. Kanca tur ya dulur. Kanca ya dulur. Kanca ya dulur saka biyen mbah bae terus bae meneh. Sim anu dimetrik nih Sim. Nah ngono. Ya ya ta ya iya ora. Empo aku ora ngerti ya kok. Ayo dindingane sak pira? Ora kaya bengi anu Mas. Lah iya. Mas Munandar. Pokoke tenan nih nanggap pengus ora rugi kok bengi lho gemberutuk mrene kabeh. Soale kono batal. Eko. Iki tengos ki ngeluari nadar ya padha ae. Lho iya. Luar nadar. nadar. Pikir siji, Pak. Piye? Gek engko bagian apa ora lho. Enggak, mula kuwi. Adol jagung. Monggo, sak pira dindingane. Dawa ngayu Nimas setase Asai. atut rutut tansah rerut tungan ing sarina saweg ngene
sejak tansah mulat sida asih kaya mimi lan mituna ayo mas bareng ada tapi wajib ngedam sarian jan elok iya ora apa-apa kolaborasi iki kreasi iki boleh ya lagi iki kok lah iya anu awitane ya ta awitane genah tengah-tengahane orang genah ora apa akhire ya tetep nyatane kan teko nggo ya panggah genah to Pak ya iki kan kreasi to kok kreasi itu boleh ora apa-apa oh ngono iki sing angeli malah kuwi lho Mbah Men monggo disukani lho wis milih dhewe tak pilihke nek ora cocok aku ki nek biasane iki kelangenanmu ki piye ngono aku kan ora apal to lha aku kabeh gelem lho Mbah masa piye to aja nek kabeh apa piye ora dasi ngingoni ayolah sila kene sih iki wis ngadeg bro dipun rantos nggih jonggrange nggih nah dipun rantos riyen siang wau dereng. urung to Dereng. ya wis sakmono kon ngadeg urung leren Dereng to. kok ya ngosakne ning luwih mesakne neh bukmu Napa? diwirano sing ngancani Lah kan ngriki tirase mengke mawon. lah mula kuwi ayo didawahke napa niki Lho, derek lho. pelok kok kowe iki kok Iki ya kowe iki arep cerimpet aku ya Wah. Halo. kita lari wae ayo kowe nok Kula. heeh iya Mustika Laras iya jos alaijo jos kowe no sik kalih wau. lah aku ya ping loro Masa? ping loro lah aku Masa? iya sila gak kerasa ora kerasa Penak e. anggere kepenakan wis mali sekabehane kok Apal ya? iya zu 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 lo iya
Lulu just asik Jadi kayak hitung gentak-gentung oh, Mas. Jar. Yes. Masa sih, Tok? Masa loro? Masa telu? Hei! Masa mek 5? Oh, penak nih yang ngono kuwi ya bocah iki kok tenane. Anggere wis rasa penak kon terus. Penak. Bature mumet to. Piye to? iya Kancane Pak. aja sebenarnya lho Sem ki bose lho Sem Lah yo. oh lah so Saiki wis wani bocahe. Ayo nduk nang dintake nduk. Aku jamku mepet iki, Cah. Aja semalam bagus. Lulu iya Yesu ae Suwe aku. Suwak bangsa Anjir Wis rasa ora krasa meneh to ora krasa to Kowe nak yo ngene mandeg. Sok ben ya ta Pripun? Selo we nyanyi dhewe. Kula bendinten pun nyanyi Nyanyi piyambak. dhewe ta? Ting jeding. Ning Lah ndi? mulane. tenane Pangapunten kanca-kanca Nggih. Mustika Laras ingkang Sih. gahan wonten punika monggo kalajengan. iya dipun aturaken Roro Jonggrang seni kuyung para kadang Mustika Laras dan juga diabadikan oleh MD Production bijil saking Blego no Blego wilayah Ngale ya Ngale Paron. yo Blego Kabupaten Ngawi nggih. Ngale yo Ngale kok Paron Kleru. Kleru Ngawi to? iya Indonesia ta? iya ya monggo Mas Kasbul Suwi. sugeng lelenggahan pemunden bini sepuh Mas Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaberan mula Jonggrang dadi wanita boyongan iya as tobat kowe wanita sing hebat
ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti mandraguna mula jonggrang manut sun pundhut garwa Bepanamapa jonggrang Candhi Sewu iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Mustika Laras ijo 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 Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula jonggrang dadi wanita boyongan jos tobat-tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti mandraguna mula jonggrang manut suna pundhut garwa iya jonggrang panyuwunmu tak turuti lunas niki sampun katur nggih Rara Jonggrang menika kinarya nderekaken pepunden bin sepuh ingkang wonten ing kalenggan menika sampun kepareng rawuh ya no niki bebilih mangke dalu ugi kepareng rawuh malih nyeksena anggenipun pepunden kawula kinasih Bapak Aris Munandar sekalian Ibu Warni menika ngawontenaken adicara luaran utawi sendal kopat luar ngene ya no nggih mugi mangke calsukertanipun mangke rahayu pinaringan sehat selamanya amin bablas ki ya Jo ya diaturke manis ya nah musisan manis aku pancen manis je nika sugeng rawuh selamat datang je percaya nek aku manis modele janji. Alah, percaya ora, Bul? Percaya ora? Gak. Apa ndoke? Jajal apa piye? Nggih, dipun aturaken menika sinengguyu kadang-kadang Widowati iki mangke alhamdulillah wonten dalu mangke suka parisa Mustika Laras. MD Production beliau punya
kowe ora lamis esemu manis ngalake madu bisa-bisa ngerontoke jantungku ahi ejos setengah mati aku naksir kowe iris-iris adune tulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja Mustika Laras yo manis deh kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis esemu manis ngalake madu bisa-bisa ngerontoke jantungku Mustika Laras Anissa Audio kembang mati aduke dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe iris-iris aduke tulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja Kader, apa enak ya nok. Napa malih alhamdulillah menika kepanggihan kalian audio luar biasa. Anissa. Ini di samping perangkatnya itu bagus. Saya salut dengan operatornya. Dager sekson kepenak, ora sah diowahi, duduk manis rokokan. Tenan. Ora kebut-kebut. Tinggal tuh. Ya, makasih bos. Dan juga terima kasih untuk MD Production. Ingkang wonten kaliyan mangke sampun kepareng mengabadikan momen-momen penting
ingkang wonten ing dalu menika wonten sonten menika mangke kondur saking mriki saged mirsani wonten live streaming nggih lewat channel MD Pro Channel. Nggih, betul Mas. Nggih. Alhamdulillah diabadikan bisa ditonton seluruh Indonesia. Nggih menika Mustika Laras. Ya no, menika mangke season yang pertama mangke ngantos tabuh gangsal ditasik wonten wedal sawetawis suka paris wayahe sapa iki? Oh nggih Vita kene nok Vita. Nggih, monggo kalian menika ngresepi utawi ngedhapi pasugatan nggih tartamtu Bapak Aris Munandar sekalian Ibu matur sembah nuwun berkah pangestu panjenengan anggenipun nglonggaraken wedal. Pun kesel lho, Bos. Lah. Iya. Nggih, iki diaturke campur sae ora apa-apa. Kusum maning ati ya. Nggih. Niku lho, bose request jandut. Madune pun kesel leh nabuh. Ora kok kesel nok berbagi. Oh, berbagi. Maksudnya berbagi ora mane ben ora monoton ngono lho. Dindum-dum. Dindum. Nyumanggaaken. Ya, kusum maning ati ya, no? Iya, Jo. Yo glek, Jo. Nggih, nemawan. Mustika Laras. Yuk no, Vita. Iya.
Lu. Asik, enak yo, awas. Mas Jambu, enak yo. Iki mau Kusumane Ngati. Wah, lagu lama yang muncul kembali. Wah, jan luar biasa. Apa-apa kok ora ngalake sing kawakno. Tenang dengan mereka satu persembahan dari Mustika Laras Campur Sari. Ada Stasiun Tugu untuk Anda. Ya, Jo. Ada Mas Jambul, asik. Ing wengi iku nalikane aku pisan ketemu, tak untapake seliramu, pamit aku pamitmu bali neng kutamu. Sepining ati nalikane ing wengi kuwi ora krasa tumetes elu neng pipi dusli ramu kapan bali. Mustika Laras Kusumane Ngati amung donga lan amung pamuji kutha ngayogja kang tansah jati sepine ngrasa ati iki. Stasiun Tugu sing dadi saksi kang bisu, muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu. Yuk Mustika Laras yo, dan terima kasih untuk Anissa Production, Anissa Audio. Ing wengi
nalikane aku pisan ketemu tak ungkapake seliramu pamit aku pamitmu bali neng kutamu sebining ati nalikane ing wengi kuwi ora krasa tumetes elu neng pipi dosli ramu kapan bali kusumaning ati amung donga lan amung pamuji kudong ayogja kang tansah ngancani sepining rasa ati iki stasiun tuku sing dadi saksi kang bisu muga-muga seliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu kapan kondurmu tak tunggu ya Ji mekaten setunggal lakon Stasiun Tugu